Tiba-tiba kepikiran pengen maem lontong karo jangan lodeh ndok poyo campur pete sing pewedes. Yo kelingan pas riyo kupat ngono kae Besti. Tanpa berpikir panjang yo langsung aku mau nang pasar golek bahan-bahan sing arep gawe sayur lodeni. Iki mau aku tuku ndok poyo, kentang karo tahu putih. Nek petene iki gratis Bes, aku diwehi tonggo. Tak ceritani yo Besti, kene opo aku iku bendino maem karo pete. Selain tuku, aku yo sering diwehi pete tonggo. Sing diwehi tonggo sijine petene gorong entek wis diteri tonggo sijine. Ya begitulah rezeki Besti. Alhamdulillah. Terima kasih tonggo. Pete disukai banyak orang, rasanya enak. Opo maneh sing gratis? Enake berlapis-lapis. Bukankah begitu Besti-bestiku? Sing gratis iku lebih manis. Tapi yo ojo ngarep gratisan tok yo Besti. Gak ilok. Pindah topik, iki sayur lodehku wis mateng, warnanya cantik dan rasanya enak. Iki Besti, gandengane sayur lodene aku mau nggawe lontong. Lontong dimaem karo sayur lodeh, ditambahi sambel karo kerupuk. Rasanya sesuai ekspektasiku, mengingatkanku pada lebaran ketupat. Monggo maem Besti.